Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming kon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mun di Pustaka Jamus Limasada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwecak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Candak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Bagong, ora edan Bagong. Sere. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara padha kira. Panuswane jajalanan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki coba? Silmandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora miyat sing ana maning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didumle. Oke. Sing maju wae aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarepe endo saka suasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati.
Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti bantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Sik, kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Kowe sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petra. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong, Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Glena pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa.